alhamdulillah. Ya. Dene bengi iki awake dhewe ditimbali sowan mrene wi. Heeh. Ya sakurunge awake dhewe ya uluk salam kula nuwun. Ana ngersaning para warga ning lalatan dusun Kali Salak. Desa Lemah Ireng, Kecamatan Bawen, Kabupaten Semarang. Iya Mas, alhamdulillah. Dene bengi iki awake dhewe ditimbali mrene sak rombongan. Ya, iki mau komplit. Wayangan ket mau awan. Ya. Sing mayang penjarane Ki Raka Mas Ki Sulis Bronjong. Ah iya. Saking lalatan Wonosari Gunung Kidul. Ah iya, heeh. Tanggaku kono. Ha iya. Sakawan aku turu mau. Sing turu aku. Iya nek aku melu wah saiki bengi iki aku ngantuk rasane Mas. Kanca-kanca sinden ya do garek sak wot kabeh. Ha ya ora apa-apa. Sing garek sak wot apane? Wis apa-apane. Ha iya ta. Mulane kuwi, heeh. Iki acarane apa, Mas? Acarane iki sedekah dusun. Wo, ngono sedekah dusun ki ya cara ngene dhewe merti dusun. Wo. Utawa rasulan utawa bersih dusun ngono kae. Heeh, nek ning Gunung Kidul ya padha wae. Jane artine ya sedekah bumi utawa rasulan kuwi. Heeh. Kuwi naluri jaman simbah nenek moyang leluhur dhewe dhisik wis nglakoni kuwi. Lah ya mulane to. Iya. Ah saiki awake dhewe minangka generasi penerus sing pancen kudu tansah nresnani karo adiluhunge budi budaya Jawa. Ning Nuswantara iki kudu tansah dilestarekke. Lah ya kudu ngono kaya ya kudu ngono. Mulane ya awake dhewe atur panuwun ana ngersane para warga ing dusun Kali Salak. Kene matur sembah nuwun sanget sampun nimbali kula sak rombongan namung nderek mangayu bagya. Sartanipun derek njurung pamuji mugi-mugi sampunipun ngawontenaken utawi anglampahi nggih menika tata cara adat nggih menika sedekah dusun utawi merti dusun utawi bersih dusun utawa rasulan mugi-mugi sak pengeripun manggih rahayu wilujeng manggih bagya mulya tebih saking rubeda cinaketna ing kawidadan lan kayiwanan. Amin. Ya sing disuwun ngono. Heeh. Digampangke anggone golek sandang lan pangan, Mas. Ya. Ya ning kene iki ya area pegunungan iki mesti akeh sumber daya alam sing dihasilke. Ha ya mulane ya ning kene iki akeh beberapa mata pencahariane para warga iki kanggo nguripi nyambung sejarah, nyambung gesang sak teruse iki ana sing pancen iso dijagake tenan. Lah ya ngono to, Mas. Ha iya. Mulane kuwi awake dhewe nderek njurung pamuji ya muga-muga Sri Semana Bumi sing mapan ning bumi kene tansah semulur nggone ngayomi para warga ing tlatah kene mundhae ning kalurahan lan kecamatan. Oh iya, heeh. Aku ya atur panuwun karo panjenengane Pak Kepala Dusun utawa Pak Dukuh. Heeh. Mau wis dikeparengke transit ana daleme. Iya. Kabeh mau kanca-kanca bablasan saka Kulon Progo mau langsung do gloso turu kabeh. Ha iya. Mulane kuwi to, iya. Ya pancen yo nek bandangan iki yo resikone ngono kuwi. Ya karang wis suwe ora sok mbladek to, Mas. Iya. Dadi pisan mbladek iki kaget, mripate iki kaya kaya ireng-ireng kaya panda kae. Ha iya. Kowe barang ora nek aku cair resikan. Oh iya. Nek aku dasare kulino melek wengi ambuk melek wengi pirang-pirang bengi ya ora rubah matane. Ayo matane ora kasar-kasar wegah aku iya. Atur nuwun dumateng taming para lenggah sepisan panjenenganipun Bapak Bupati Kabupaten Semarang. Heeh. Mau wis apa kentun nawala karo sampean? Iya, panjenenganipun Bapak Haji Ngesti Nugroho SHMH. Wah, jan ya luar biasa. Iya iki amplope kandel. Engko mulih nggo nyate. Iya. Tak jajake wae. Iya manut wis ngendi wae. Iya. Liyane men nyari dhewe-dhewe. Oh iya. Mara ya wis ana dibagahi 250 nggo wiyaga. Oh iya. Mulane ya aja do meri. Iya, sinden barang. Iya. Sinden barang ya wis dibagahi ngono lho maksude. Ah iya. Matur nuwun kanggo
Bapak Camat Mbawen uga, Sembanun uga kanggo Bapak Kepala Desa Lemah Ireng, Bapak DPRD menjaripun Bapak Agus Pujiyanto, Bapak DPRD ugi menjaripun Bapak Jainuri, Ibu-ibu PKK Desa kalian Bapak Kapolsek kalian Bapak Dan Ramil. Ya matur nuwun diaturke apa kang dadi ujube bengi iki Mas? Ya. Ya bengi iki karo ngatur-ngaturke salam-salam sik kanggo para pamriksa sing mirsani live streaming. Iya. Iki bengi iki urung tembus pirang ewune aku urung diinfo. Ya engko didelok dindaki. Iya. Uga arep iklan kaos ya kaya biasane wi. Heeh. Sing dawa 80, sing cendhek 75. Gambare kaya ngapa to? Ya engko iso dipirsani dhewe stane ning nggon tim streaming ngono kae. Oh, ora ngono. Iya. Mulane kuwi, Iki ya karo ana wis ana nawala sing mlebu ning nggon aku, ya nggonamu. Sugeng dalu Masda. Saya Sobat Ngebyar mengucapkan terima kasih buat Masda yang selalu mengirim doa buat Kiseno dalam setiap pementasan. Ya. Dan berkenan mengajak Sindenwel untuk pentas. Ya. Transfer 500.000 untuk kas Ansor Laras. Ya. Matur sembah nuwun. Minta tolong disampaikan ke Mbak Anting untuk menembangkan tembang yang disukai oleh almarhum Kiseno di saat pentas nanti. Nggih, matur nuwun komen diaturke karo Mbak Anting lambang sih. Oh iya. Nggih wis jane wis lenggah ning kene. Heeh, diaturi jumeneng. Iya. Disepoti karo teman-teman Wiyaga Sukonedo. Ansor Laras. Iya. Ha iki gandeng wis garek sak wot kabeh dadi Sukonedo. Iya. Mangga kanca-kanca disepati. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duen-duen kembang kenongo warga Mbawen, pripun kabare sedaya? Lah ngeten iki lho apresiasine jan luar biasa, kula tuh seneng banget. Mas Dalang pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Bagas waras ora ana alangan suci. Alhamdulillah, ya kabeh ki sing dijaluk ki ya sehat. Lah nggih, sehat kunci utama. Heeh, amarga rejeki sing paling dhuwur iku kesehatan. Lah nggih. Duit ki iso digoleki keri. Ibarat to saiki aku ora dibayar ki ora apa-apa. Ning sesuk kudu dibayar, nek saiki ora apa-apa. Nek saiki ora apa-apa, tapi sesuk kudu bayar. Aku tita nek wonge sing nanggap aku mau ning ndi. Tenanan. Nah, pokoknya kula ki ngertos maksudnya Mas Dalang niki lho. Maksudnya live streaming iki pemberitahuan yang YouTube iki bendino live streaming Masda Yusuf Ansor neng endi neng endi. Pesan kula ki ming ojo lali menjaga kesehatan. Nggih, leres. Karena aku nek wis kena lara jero, ibaratnya nek lara jaba we borok we dipetadin wis mari nggih, Bu. Bu, Pak. Nggih, kok Bu tuh? Bu, Pak. Nek lara jero. Lara jero ya. Lah ya larang banget. Lah nggih. Ha iya, BPJS kuwi urung mesti iso nanggung, kok to? Lah nek BPJS tok ya sing nanggung dokter. BPJS ki mung serono lantaran. Lah ya maksude nek wis lara jero klak eman-eman. Oh ya. Bondo sing diklumpukke ming dienggo nyaur kesehatane iku wau. Nah, ibaratnya padha wae. Misalkan kaya kondektur utawa kuli utawa insinyur. Nek kuli kan mergo kerja keras, kok to. Nek insinyur kan kudu nganggo utek, nggih to Pak De? Mas De. Mas De. Mas De nggih Pak? Mboten napa-napa ta? Ora apa-apa kok nggih Mas De. Liyane do Masda, aku Mas De wae. Soale ciri khasku nek nyeluk dalang ki Pak De. Ora ngono. Iki
Iki ya Mas D, Mas Da kan A iki nah iki berarti cara Betawi. Mas D. Lah Iya ya Mas D. Nggih, saya akan menyapa warga masyarakat Kali Ireng. Ya. Lemah Ireng. Salah. Kali Salak Lemah Ireng. Oh, Kali Salak Nggih. Lemah Ireng. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga Kali Salak Lemah Ireng niki pinaringan kabagaswarasan. Amin. Kawilujengan. Amin. Kesehatan. Amin. Lancar rezeki. Amin. Nggih. Duwe duit akeh meneh ben nanggap meneh. Ngono kuwi. Lah nggih sekarang Ki napa? donature ya wis siap membantu segalanya kok ya. Alah, engko nek ora munggah donature membantu ya ming telek. Lah mau wis sesore mau ke wis kok. Lah aku urung, Pak. Lah aku urung kok liyane wis dikeki, aku urung dikeki. Niki dalam rangka napa? Dalam rangka bersih dusun utawa sedekah dusun utawa nang Oh, aku kerja rasulan. bakti. Oh, carane iki merti dusun ngono lho, Mbak. Merti dusun. Oh, sedekah bumi ngono kae lho, rasulan. Nggih, mugi-mugi. Oh, nyelameti sinten? Nyelamet. Kula kinten niki wawi napa acara sunat masal niku. Sunat masal. Lah wau tirose kula tangkleti bapak-bapake, "Pak, niki acarane napa?" Mbak, sunat masal. Lah sing disunati sapa neh ngono lho. Kaya iki ya wis tuwa-tuwa ning kene iki. Wah, nggih mula. Nggih, ngaturaken pokoke donga kula mesti sing apik-apik sing dijaluk nggih, Bapak, Ibu. Laras to? Nggih. Niki pripun, Pak Mas D? Pak aja. Mas, Ampun Mas. Pak kula ki karang isih bocah kaya ora urung anu. Mas D kula ajenge tanglet. Heeh. Pak Karyono niku napa bapak jenengan? Karyanto. Oh, Karyanto. Heeh. Nggih. Wah, nggih. Lah wau kok WA kula to? Lah pripun? Tiba-tiba WA kula sonten-sonten, "Mbak, jenengan pinten?" Ngono iki. Kuwi maksudnya bertanya tarif ngono lho. Piye maksudnya Pak Karyanto niku? Nek ngejawab sampean pinten ngono. Oh, lah tak kira kok, "Mbak, jenengan pinten?" Lah kula nyauri ya, "Murah mawon, Pak," ngoten niku. Ya ora kok njur mengarahe ning kono. Ora. Mboten kaya lah. Jan, pokoke dongane rezekine lancar-lancar nggih Bapak Ibu. Nggih, amin. Nggih. Niki wau wonten Wonten ada pamundutan. Nah niki wau sing saking sobat ngebiar niki wau. napa niku Pak? Dawuhipun Mas. supados Pak. Supados dengan nembangke tembang ingkang paling diremeni kalian almarhum Kisena. Oh, paling Nggih. diremeni. Nggih. Nek sak ngertos kula sing paling diremeni almarhum Kisena Nugroho niku jenang gula. Oh nggih. Senang kula nggih tadi. Niki tipis-tipis riyen mawon nggih, Pak. Nggih. Engko bar kuwi lagi cepet-cepet. Kanggo bawa. Anggo bawa. Nggih, men komplitan bawa. Wani piro kowe akon-akon aku? Wani piro kowe Lah ya iki akon-akon men aku? pantese trepe ngono lho. Oh. Iya. Anu ya, Mas D iki saya ganteng ya. Ora usah ngalem, Mbak. Maksudnya meseme iki kaya ngangeni ngono iki lho. Ya digawa fotone apa kepiye? Sapa sing cemburu? Enek pacare. Sapa kene pacare tak tekake? Wah, aja ditekak. Oh, Kimpul jreng. Pul Kimpul, kowe seneng lanang? Wong wedok sinden dijereng ngene iki yo. Ayu-ayu kok seneng lanang. Wedok werane sing gelem kok. Mulane lenang diarah. Wedok renek sing gelem. Endi sing selo jare? Lah ke mbahku selo. Heeh, jenang gula, Mbak. Monggo pun bawani. Kekarane wong akrami tutup bandar
Niki Pak Kepolone mboten anu. Kepala Dipun aturi minggah. sinten? Lah nggih napa kepala-pala napa? Kepala. Kok kepala? Kepala desa Kepala napa? uang. Ya digandeng ngono. Oh, tak rampungke bawane gek munggah nggih, Pak. Lemen. Tapi yo minimal yo nyepaki nggih. Nggih, minimal maksimal. Minimal nggih nyepaki niku malah jenengane koyoke koyo raruh ruwo. Heeh. Luput pisan kenopi san yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena tinumbas Nggih. Nggih, Pak Lurah. Dipun aturi minggah ten panggung niki kalih kula purun mboten. Monggo Pak Lurah. Ki lho dukungan wargane luar biasa lho. Ayo dikandelne ya. Dikandelke sabare soalnya ngadepi Nggih. kula ki kudu sabar tenan dadi wong Nggih. lanang iki. Ayo Monggo, Pak. Lurah. Sing pundi ta Pak Lurah niki? Oh ngajenge sing streaming. Ayo. Sing ngendi to? Sing baju putih. Kidule. Ya Allah kok isih bagus tenan. Iya duh. Lurah saiki kok kaya enom-enom nggih Mas De ya. Masuk kula ki ya nyalon lurah. Napa? Balenono? Kula ki nyalon lurah. Nyalon lurah. Lurah pundi? Lurah tangga. Oh iya, mugi-mugi ya kasil kan iso wae ya dalang dadi lurah. Awang nggih. Dadi sok nek wayangan rasa bayaran. Woe ya berat. Nggih monggo Pak Lurah disepoti kanca-kanca. Ya. Lah kok ya ora gelem ngadeg. Nyapa, Pak? Napa lho, Pak? Kula niku mboten geleman kok. Maksudnya mboten geleman to kula. Lah pripun kok mboten geleman? Heh? Lah nggih maksudnya kan memberikan sebuah kata untuk masyarakat, mungkin memberikan support ataupun Nggih. apapun ngoten niku. Seserepan kalian para. Napa? Oh mau wes. Lah aku rong oleh. Jenengan dereng dugi kok ya.
Oh, nggih mboten napa-napa nek Nggih. mboten kersa, mboten napa-napa. Maksudnya kan kula nggih pengen cedhek ngoten niku lho maksudnya. Lambe mulang. Ya saiki jeneng kula nggih. Nggih. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki to Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani dik semana kowe janji tresno lan tetep setia to Kang Mas durung nate gawe kelo lan gawe kuli Ngaran nganggo mandek. nganggo mandek to pol. Ngerti ra Mas D? Apa? Kimpoli WA aku to mau. Kayak ya sampean bales sih. Jarene nek WA ngene iki. Chef Kimpol jreng. Oh wis sapa-sapa diarah kok wi. Lah iya. Jebule guru koleksi kontak WA. Berarti jenengan pun ngertos to Mas Kimpol kaya apa? Lah. Tangga kowe diarah tua monggo. Tua? Rondo mesti. Rondo. Senengane. Tiba-tiba WA Chef Kimpol jreng. Kimpol sapa ya? Penjaipong kondange Mas Yusuf. Iya deh. Terus tiba-tiba WA-ne ini, kamu lagi di mana Mbak? Alah, aku ki wis kapok karo lanangan kok sampean nih Mas. Engko ming kamu di mana? Terus wis pacaran terus ditinggal lunga. Nyapono ya Mas. Aja ngono kuwi lho Mas, tobat. Tobat. Nggih, lanjut Mas Hayu, ora udat-udat wae. Ning saiki bareng ugi kowe konco lali marang aku. Asik, ayo Bos. Terus ngajak padu jangan senengane pul. Aku senengane
Marame kimpul sing ngono kuwi. Mas De, kasusnya Kimpul iki apa wae Mas De? Wah, werna-werna. Penggelapan. Penggelapan apa? Penggelapan bojone Wiyaga. Wes langsung. Pencemaran nama. Mama. Kalih mama. Pencemaran nama. Oh, pencemaran nama. Pencemaran nama napa Mas De? Ya wis werna-werna apa ya wah. Anu penggelapan wedhus. Kuwi ya termasuk. Oh. Terus Terus nggih Mas De. seneng cah cilik kuwi ya termasuk. Seneng cah cilik? Heeh. Ya Allah Pol, tapi ya maksudnya ki ya mbok delok umur. Aku tahu cerita karo aku ki pengen dadi guru TK. Aku roh niatmu apa lah. Ya. Iya. Sampun iku wau Pak Mundutan saking Pak Lisdianto. Nggih. Sampun saking Pak Lisdianto. Nggih, Pak Lisdianto Sobat itu Ngebyar. fotografer terkenal. Oh, nggih. Nyuwun tembange Pak Seno almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih. Niki jenengan waos mawon. Maca tak cedhaki ndredeg ora? Ora, kula santai. Pokoke cedhaki sapa wae kula santai mawon. Lah wingi karo Waria kok ya katut. Kalau Waria karo katut jenengan. Ya ora banget ya wae ya Waria kok nek sing Waria ki arep asline lenang, ning nek sing ketok ning ngarep motoku ki wedok ya tak anggap wedok. Padha wae kaya Kimpul. Nggih, monggo diwaos riyen mawon. Heeh, Mas Dang kula penggemar jenengan kula selalu nonton terus nyuwun gending ninggal katresnan ingkang nyekar Mbak Niken saking kula Mas Parjo toko baju saking Sragen nggih. Lajeng saking Pak Gopur Arena Sugeng Merti Dusun mugi warga ing Kali Salak pinaringan rahayu. Amin. Nyuwun caping gunung versi Madura ingkang nyekar Mbak Anting nggih. Sawer 150 kagem Mbak Anting. Nggih, oke niki tak ning jujul 50. Heh? Jujul 50 ya. Alah dalang kondang kok njaluk jujul. Wah iki tulisane 150 ya. Gek-gek kok dhuwit pipise Wiyaga ditotal. Ora. Jujul 50. Jujul 50. Nah, ya jujul 50. Laris. Kalau iso dikeplok-keplok. Kok sek 50-e? Heeh. Muga-muga lali. Oh ya. Ya ora iso nek lali. Nggih mengke kula susui. Terus Kula susui nggih. Nyuwun nomor rekening Mbak Anting. Wo, sampun kula cash, Pak. Lho. Kula cash, Pak. Mboten. Oh nggih, siap. Mungkin ndak tuman. Sugeng dalu Mas Dang, kula Mas Dedi Korea Selatan nyuwun tembang Kadung Tresno kagem salam kagem pamirsa budaya ringgit transfer 200 nggih. Dari sedulur Darang Yusuf saking Pak Pujiyanto Purwodadi nyuwun gending ninggal katresnan nggih. Matur sembah nuwun. Lajeng nyuwun Assalamualaikum Ki Dalang Yusuf Mansur. Waalaikumsalam. Nyuwun gending bawa kutut manggung lanjut pangkur apa ki? Lajeng kijing miring nggih. Nyuwun ingkang nyekar Mbak Anting Lambang sih. Iki coba Mbak diwaca ki apa ki? Aku ki diajari nulis ora diajari maca. Nyuwun ingkang nyekar Banting Lambang sih. Sing dhuwur sing dhuwur. Assalamualaikum. Nanti toh panitia Bapak Jaimin. Sing dhuwur. Wah. Assalamualaikum. Lah yo piye to sing tak waca sing endi? Iki lho, ya kuwi sak teruse kabeh pokoke. Assalamualaikum Ki Dalang Yusuf Ansor. Nyuwun Waalaikumsalam. gending bawa kutut manggung lanjut pangkur pacaran. Oh ya kuwi apa-apa kuwi. Palaran. Mosok Pak Jaimin ngajak aku pacaran kok ora mungkin. Soho kijing miring.
Nyuwun ingkang nyekan Banteng Lambang Sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat kami. Panitia Sedekah Bumi Dusun Kalisalak Bapak Jaimin. Sampun kula paringke Pak Dalang 750.000. Ki. Ora ana tulisane kok. Alah we pura-pura wuta to. Endi? Iki lho. Monggo Pak Jaimin pripun iki disidang? Lha kuwi tulisane do kecer kok. Ya. Iki sing ajeng sing niki sik apa sing caping gunung kesek? Cak oh cap. Hah? Oh ya, caping gunung. Caping gunung riyen nggih, sing gayeng-gayeng mawon riyen nggih. Caping gunung pelok. Slendro. Oh ya. Madura. Heeh, Maduran, ya. Enggak. Cek son. Anu, Bapak tehe dereng ngenten nggih. Kula nganu ngelak ngorong. Ngorong. Mae dermolon, Mak. Sayang ndasmu. Ngopo? Ngomong-ngomong aku iki duduk yangmu. Sapa sing dian? Semplok. Oh, semplok. Kayak ngati-hati wong kae. Kae saiki seneng bonang. Kayak iki kanca sak kelasku lho, Mas De. Oh, ngono ta? Ya senengane wong wedok kabeh diceraki. Heeh. Ngono kuwi ceran. Ning ora tau kecandak. Ora tau kecandak wong pilihane ya sing gede-gede kok. Sakmene ngono kae. Sakmene. Mon memajang kon keruk janur kuning kembang bayi maderi Dinikmati tenan iki, enak. Pasirena berengesih Iki ana WhatsApp saka Napa? Mas Sumarti Ndlingo Sugeng Daru Masda titip salam kagem Mas Bak lan sedaya mawon mugi tansah rahayu nggih. Pun kula sampeke Mas Sibak. Nggo dilanjut Mbak Anting. Panas ojen panas ojan ling-aling sayang
lakek. Lakek iya apa? Lenang. Enak. Enak. Lakek niku enak. Lakek niku napa to, Bu? Sapi. Oh, lakek niku jere enak, jere Pak Eman. Piye to? Lakek sing bener Mak Eman apa elek apa enak? Enak. Wah, berarti suguhane ki mang lakek-lakek nggih. Nggih to, kan enak-enak to, Mas De? Enak-enak. Wo ya wis nggih. neng transit ya wis enak kabeh sembarang Nggih, enak sedaya. Jan nek diparingi suguhan mesti lakek-lakek. Pokoknya aku seneng banget nek disuguhi sing lakek-lakek. Nggih. Ino menason barase Niki langsung jahe pangmon nggih Mas Kimpul. Oh ya langsung. Ora ming nyawangi kula terus. Sajake jenengan remen karo jaipongane. Kula nek jaipongane remen soalnya lakek tenan. Oh iya. Tapi nek Mas Kimpul niku lho, nek nyawang kula mboten merem blas. Ora jan kedep. melek, ora kedep. Ora kedep. Nyapa to, Mas? Napa? Gayamu mboten mau WA kamu lagi di mana, Wek? Sok jual mahal men. Yo. Tapi diwalik. Ki jaman berjalan boleh kengan putra laki bilet rumate tulisane Selupan. Kang selupan ngomong-ngomong. Mas D. Ah. Nek pengen aku mari. Heeh. Aku pengen sing abang-abang. Apa? Cet, pilok. Udu cet. Sinden abang iki sinden. Sing abang-abang. Apa we? Bentuke kaya kertas. Ya kertas warna abang. Gambare Pak Soekarno. Oh, kertas warna abang ditempleki gambare Pak Soekarno. Mas D. Cepak ana to? Ya iki lho ki nang kene. Endi? Endi? Iki Pak Udu. Heeh. Iki udu gambare Pak Karno. Udu berarti apa? Ya udu berarti ya udu sing tak karepke. Nek sing gambare Pak Karno sing endi? Ora ono kok iki nek gambar wong wedok nari iki lho. Ya wis gambare wong wedok nari. Ya molak-malik. Aku ki simbah-simbah gampang lali soalnya. Oh nggih pun Mbah, niki kek nggih. Kek beto, kek bali mesakne ragane Mbak Ante. Nggih, nggih. Morat-marit lah ya dora. Nggih, pundi nggih, matur nuwun. Endi kok digeret-geret iki piye? Ayo dibalik, ayo dikene aku. Iki dalang opo kelmen? Salaman kuwi. Oh, salaman sih, Ki. Emah. Ayo.
Biasane mari iki njur, lho iki duwite sapa? Goleki sing duwe. Gendone sapa? Iki dikekne mbae mau to. Duitku. Ya kuwi urusanmu ro mbae iki aku. Wis tak sempelne kene ra iso njupuk kowe. Ya njipuke ya engko ning. Ya nyanyi meneh ya mbae pun wangsul. Ayo. Sampun mantun. Iki nek ora tak sak bahaya iki bagi aku dhewe kok. Ayo Mas Kimpol, ora nyawang ibu-ibu wae. Wis senengane nika werna. Ibu-ibu kebaya merah nika lho disawangi terus Waduh. milih. Apa omong-omongan karo sing demongke, milih sing endi. Syukur bisa ngebas gunung desa dadi raja bilen mon ajensi mon sarento dadi lopo. Dicepatnya ya Mas Pol. Dicepet geser rambut. Terus semangat. Jian. Yo, syukur bisa ngebas gunung desa dadi raja bilen mona janji mun sarento dadi lopo. Sampun Mas De. Terima kasih Mbak. Nggih. Pun Kula dipinang- lenggah napa mboten? Hah? Lenggah napa mboten? Lah niku pilihan panjenengan. Maksudnya nek lenggah jejerin jenengan apa dhewe? Aduh. Ya manut. Aku jejeri. Ya wis jenengan nyamane ngendi ngono lah. Lah nyamane cedhak sampeyan e. Ya ora apa-apa. Mesti aku diseneni Mega plirak-plirik wae kan, Mang. Tapi ayu banget ya Mas, pilihanmu jan jos Wah ya pinter. Ya karang kuwi lek ku ngrere angel lho kuwi ngentokke kuwi. Piye nek PDKT mesti kamu mau jadi pacarku enggak? Ora, aku nek Napa malah gandrung? Ora. Lah piye? Kamu suka makan kacang ya ngono kae. Piye terusan? Bapakmu suka makan biawak ya ngono kae. Lah kok bapakmu suka makan biawak lho ya dikeprok to gundulmu. Lah kan aku ki canggung to nek cerak wong wedok ki dadi arep piye leh ku miwiti omongan ki dadi bingung. Nggih, tapi niku nek wong lanang sing apa ya jenenge nek karo cah wedok ki ra terlalu
apa terbuka atau dingin iki malah idaman. Oh. Nggih. Wong lanang sing dingin, cuek, cool ngono kuwi. Nek kayak kimpul yo rasa. Nek kayak terbuka dalam segala hal apapun kok ya. Oh, terbuka dalam segala. Nggih, sampun matur nuwun Mas De. Nggih, nenggatien iki kula tak baca-baca ini Nggih, siap. Arep lenggah muter-muter kaya kipas angin. Iya. Ana pamundutan apa nek mah iki mau sing kadung tresna mau, heeh. Terus sing kon minangkani Mbak Niken mau, ninggal katresnan iki senengane dekne. Oh ngono. Iya. Sing kadung katresnan sik wae aku tak nembang. Oh iya, iki si Dewi sepotono ta. Iki men ora ngantuk kowe. Aku ngantuk emang. Iya. Men ora ngantuk kowe. Monggo DPK. Minangkani pamundutan. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem Masda, ugi kagem sedaya pamirsa khususipun Masda Galovers juga. Allah, ya karek sak wat tenan mripatmu wi. Nah ya mula niku lak dereng bubuk ta, Pak. Aku kek turu ya. Nek turu. Turu nanti. Ayo nanti kan kena, sing penting iso nggo nggone iki kepenak nyaman. Nggih. Yaduh. Ana pamundutan. Napa, Mas? Kadung tresna iki sing kon minangkani kowe. Nggih. Kowe Tiwi apa Mega? Ya wis ya nek aku wis apa lah. Aku wis sak nyandakku njeluk wong ki ora tau bener nek aku. Lah piye? Ya wis apa lah. Iya, Cup. Di bawani men ya men termasuk ning nggo napa ngono. Rina wangi Manam sumulo amadangi dadi ati meneng tenan kimpul ben dilongas jeblok. Apane sik jeblok, Mas? Engko jahe pongko kelus. Iya. Tanpa tanpa nindra. Wis suaramu saya ngantuk, saya halus. Klerek-klerek niki Mas, klerek-klerek. Wong haluse yang ngono klerek-klerek kepiye? Piye to kuwi ora ngupil, ora ikhlas berarti. Ora kirungku ki gatel ora kok ngupil. Aku ki jane tanpa kamu ora bisa. Ora bisa aku. Ya padha nek kuwi weh. Memang kowe cewek apaan? Ya ora iso. Iya. Payung yon marang Selera seliranu tansah ku mawanging netra Jero ati kadung tresna tan liya among seliramu
Sabar, sabar. Napa? Sabar, santai wae nyanyi santai wae. Sing dieling-eling ming kasur cah iki kok. Nah karang yo ngantuk. Ora apa-apa. Sak temah. Satemah loro as moro dilanggamke ya wi. Gah wi kok. Heh? Wi sapa? Ya kowe jenengmu sapa? Mega Mas. Ya dilanggamke ya Mak. Mek Ya gak sing ngono wae. Nggih. Lamet wes katon tejane yen kok rengketon jarang aduh wiragene sinawang ambosane yen besengut wimbo patut nyoto jekli komrak ati kang mas lestarinya tanli lagi gangsa rekmo nadyan bebasane kalingan godhong sak remban mas kaya wes kenceten rasa sing seneng atiku pacaane sarwa asri sah Ya. Ya, ya. Matur nuwun, Dik. Sapa? Sapa kowe iki? Mega. Matur nuwun Mega. Nggih, sami-sami Cuk. Ya, matur nuwun minangkani. Heeh. Ya ngapura Mas sekarang ya. Dadi ngantuk ki aku rada lali-lali ora apa-apa. Liyane ya do ngantuk ora mung kowe. Iki ora bladhekan ki yoga-yoga do turu. Lho sing bonang kuwi anggere wis anu ae. Kluthuk-kluthuk lembret. Ya ora apa-apa karang wong ki anune dhewe-dhewe. Ha iya. Taun dhisik dasare ya bladhekan. Ndelalah gamelane iki kleru bonang barung dicampur karo bonang penerus. Arep buka carita wae. Kluthik-kluthik. Kluthik-kluthik kecampuran bonang penerus. Ha iya melane kowe. Ya ora apa-apa sing jeneng kecelakaan iringan ngono kuwi. Sing penting ora do pring-pringan. Ya. Nek malah sengaja apa ngrusaki ramana ora apa-apa. Ya. Mulare. Ana pamundutan apa neh, Mas? Iki sing mlebu ning nggon aku saking kula Bapak Budi TB Maju Jaya.
Derekan pring ngapus kagem sedaya kadang masyarakat Kali Salak mugi-mugi selalu kompak. Amin. Tembangipun nyuwun kalulut. Nggih, matur sembah nuwun 100.000 transfere. Heeh. Wis transfer ya iki ana napa neh. Heeh. Dibuka ya sawerane 100.000. Heeh. Panitia nyuwun tembang sesideman kalian kembang rawe. Heeh, kagem Bapak Kadus saking panitia Pak Kasno. Oh ya. Sesideman ya men dipinangkani karo Mbak Anting. Ya. Mangga Mbak Anting jumeneng ana pamundutan iki sing kudu sendikani ya. Dikancani lho. Sapa? Milih. Tak milih. Sing gemoy. Sapa? Sing tak demek munggah ya. Heeh. Demek apane sih? Anune. Apane? Ya awake to Oh, yo iya. apane. Lu marahe penasaran ora ngono. Lah iki Gemoy. heeh, angger iki sing ngadeg lho. Apa? Iki muni wis ora iso melek, ora kuat melek, ora betah melek, ning iso marahi melek. Apane sing mare melek? Ayo apa to? Ayo Mbak. Ayo Mbak Kita Niken. berdiri, kita berjoget bersama. Seperti itu. Wis kuat melek. Pagi enu malam Mbak Niken. Selamat malam, Mas Dan. Gimana pripun? Ya, begini. Ora ki. Sinden 150 cm. Hah? Lah Maksudnya? iki dhuwurku 150. Sampeyan piro? 145. Ya, mungkin. Ya sak Ya. iki 150 cm padha. Ya sok 150, ya sok 2 meter. Kok iso? Ya kan modot. Oh mode. TV Kromo wae lho. TV Kromo. Nggih. Iki sesideman nggih Mbak Manut, Niken. nggih. Yuk, Langsung napa ngagem bawa? Bawane, Oh, iya. bawane apa to? sing biasane apa-apa. Dawane. Ora ngono gawane. Iki karyane Mbah Haji Sukron Suwanto di bawani sing komplit. Iya. Wiwitane handerek sang pekeh Priya bagus kang lah budaya Soan. enggak Mbak Aku. Sowan menyang kutake Ben. Bendera terus yung yon Selen. selendang kuning kang sakewuker Swara. swara kurang permono ning wasesa ngungro
Ndara. Bendera mentok. Tangi. Sapa-sapa Mbak? Mentok. Mentok. Oh jenenge Mentok. Mentok ya cebrot. Mentok sapa Mas jenenge sampean? Asline Mentok. Mentok. Yo. Ya kok ora kalap kabeh. Tinggal kaya macan nangop ndine. Pokoke leno sithik wirang wis. Heeh. Ya sules tya pijer ngincang ngake alis. Kowe mau Pak Ulis awan-awan bar luhur tak gugar mayang ki tak nggon wetenge kan ana bulu-bulune kae lho. Apa? Simbar Jojo lho tak Nggon jabut. weteng? Nggon weteng kruk ngono. Ngono. Tok bubut. Heeh, sir ora tak jabut ulu cumbune. Yo kene aku. Mbok engko ngapa? Yo ora. Ming jajal impresine ketika dibubut. Dicom gawe teh. Ayo. Entekke, Mbah. Terus tresno sesideman. Pokoke iki engko angger lasem saya lirih berarti yogane turu kabeh. Lah yo saking larise ngene iki ta. Ya ora le ngono saking ora njaga waktu tidur, wayahe turu malah duting drajik mubeng desa iki mau. Wayahe turu malah mubeng desa. Oh. Wayah kerja kondisi lemah. Wong lanang kok lemah, iso kalah karo sing wedok. Oh. Wong obat kuat iki diciptakan untuk wong lanang kok. Heeh. Wong wedok iki apa nek obat kuat? Wis rasa wong wedok iki. Luweh becik patenono timbang pepisahan. Kinyakan sulestya berewangi samudana marang kula warga garwa lan putra. Liwat kincaning alismu kewasaan landang rasaning hatiku senadyan sing serius aku isih mampu ngladeni salamu mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kadukohan rimpo. Jiwa ragaku mbok karo kahormatan mempok senadyan ngantuk tapi isih kompak ya Mbak ya. Nggih. Kompake ning ki kompake mergo gendinge halus kae. Oh, Saya gendinge halus. halus. Saya lirih gedho keturunan kabeh. Saya ramuni. Saya ramuni. Muni lah. Ayo semangat Mas Kendang nek mes-mes lah. Nek kowe mono ki dasare Kuwi wonge dasare tetep rene stay, ngopo yo. heeh. Oh, dasare meng cen ngoten niku, bentuk mukanya guyu terus. Oh ya ngono.
susah ya guyu, Oh sedih. susah guyu, sedih ya guyu. Nek ra duwe duit guyu ra? Guyu kok. Tetep guyu, kudu bersyukur Mas, duwe ra duwe. Yo. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukane ana saisine kowe apa wae senadyan sesidhep Mas Ipul. Musik yo. Samudana marang kula warga putra liwat kinjal sang landang rasane hatiku senadyan wasling serius waku aku isih mampu ngladeni sawanmu mongko kowe katukohan ngrimpun jiwa ragaku bakura kahormatan mongko dunya padya pinjo urip ana kutha gedhe kowe tak tukane isine kowe apa wae senadyan sasidhep mesti kasembatan matur suwun Matur suwun Mbak Nika. Nggih. Matur nuwun Mas De. Makasih juga. Aku isih ngadeg ra? Isih tak perlukan ra? Jare tekanku goro-goro. Lah iya. Heeh. Tak neruske lakon sih. Alah mesa-mesa. Iki nak wau wonten pamundutan ninggal katresnan nggih. Nggih nikah katresnan. Kok nek goro-goro genti iki wis yane ya dibagi wektune to ya. Oh nggih. Berarti niki sampun apa dereng? Apane? Iki ne nyanyine. Ya walah wis rampung yo an. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun sederek sedaya. Tak neruske lakon dilit. Nggih, mboten apa-apa. Sedilit kok ora neruske lakon gur dilit. Kok langsung goro-goro langsung tancep kayon. Mesake iki ku yogane do saya nyelot lirih. Ya ayo saneni karang yo ayo karang kahanan. Ya ora apa-apa Mas ya. Ayo neruske lakon. Heeh. Yo kirim Fatihah kaya biasane. Iya, khususan Ilarohi, Kanjeng Sunan Kalijaga wa Ilarohi, Ki Sena Nugroho wa Ilarohi, Ki Sutana Hati Sugita wa Ilarohi para punden dalang sakno swantor Al-Fatihah. Ayo neruske lakon. Ayo Mas tak dirake. Buku sing tupa kanggo melon. Ngeneng kanthi asang kawengku sagung cacahan nanging sang rangi kipi sang resi kaneka putra